Hei. Wah. Satyakiti nunu umbul gadanira parang kontet saliranira yen kacandra Satyaniku garwanira Satyaki mondro atmaja ora pangling satrenggar burji sencaki brengose nguler geni wis ngerti ora usah takon kowe golonganing Kurawa iya aku Raden Kartodendra goleki kadangku di Masedewa ora sanggepok kuncane Kang Masedewa malah keporaku goleki Penemban Durna kok kenyarusiku karo bapa Penemban Durna arep tak tempiling mestakane pendhita ora kena diajeni kowe bali gelem bali syarat yen wis dituduhke ana ngendi Murcani Anggir Gatotkaca babu dikandhani kok kowe malah brengkunung dikon mulih kok kowe panggah yen ngono padha karo kowe wis soroh nyawa iwak mlebu ning wuwu ula marani gebuk ora sakokan perceka ora keduga nuduhke ana ngendi Murcani Anggir Gatotkaca kelakon tak tempiling mestakamu babu aduta sing balung ulet sing kulit ora sah ijen kroyoken ora bakal gigrik cedak tubruk adoh tali jadung dadi banten maju tak nggo gadeng dasmu makon mudhar dangi ya deng dadamu
Langsar Kuandam awas yo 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 ah, hey hey awas awas hey awas yo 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 awas hey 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 bos wow waduh ya wah wow tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut mangku tengah yudha Dimas Dewa prayogane kuwi bali wae. Nyuwun pangapunten Kang Mas Kartomarma, kula mboten badhe wangsul menawi dereng nampi dawuhipun Paman Penemban Durna. Bocah nom dielingke karo wong tuwa kok kowe mbeguguk mengkutha waton. Yen ngono ngawu gawar ngawur patrapmu, garep gawe geger ning papan kene. Kula mboten badhe damel geger. Saoger nampi pangandikan saking Paman Durna. Ewa semanten yen dereng paring dawuh badhe kula tenggo wonten papan iki gedheng sirahmu sawurma.
Babat pedang jingkilang gondeng. What? Oh. Wah. Bos. Wah, nyandak pusaka kowe. Remuk ta Kakang Durna cilaka sampeyan. Mboten kok di biasa mawon nek cara kula. Ning nek upama wau wonten parpatan ageng sampeyan ampun ngentengke lelakon iki mboten kelakon Sedewa Sencaki Antasena wani kali sampeyan. Mpun kula rumus biyen nganti sakniki nek putu-putu kula sing jeneng Gatotkaca Antarja Antasena niku le bekti mung laire. Luwe-luwe Sencaki di janji kula sowan teng Darawati kok ketemu Sencaki mesti mawi njotos kula. Ning mboten masalah, mboten napa-napa. Sing jeneng urip niku pancen kudu nganggo resiko ngeten iki di. Kurawa nyatanipun remuk bubuk dadi rerempon. Ketepang-ketepang saking katebian sinten nika dijuni? Yay! Wow! Yay! Wow! Hey! Wow! Yay!
Durna palan ngalira lumajaring ratri pejak kapisanan cinandare sang Dresta Jumana ngerti napa mboten mpun nate teko napa dereng dicuni ketoke capet-capet kok kula rada ngerti kalih bocah nom-noman iki sinten sing nggo nggawa paketan Gus paketan-paketan sembrono niki netek sandang penganggone niki ratu lho Di Nun niki ratune sinten ratuku cobi dipun dangu mawon mengko kesana tak sawang netek sandangane mompyor endah edipeni sira kaya salah sawijining ratu yen pancen bener mengkono kowe ratu saka ngendi lan jejulukmu sapa Raja Manik senjatane ngalam kang pinuding jagat wih leres menawi paduka Nilakrami dhateng jasad kula menika ratu nah ngandel mboten Di ratu nggih sing kandha nika bedor sinten mboten enten kula wingking saking negari Eka Cakra Eka Cakra rumuhun kula menika tilaranipun Sudarma kula Rama Prabu Baka dene kula ingkang gumantinata wonten ing negari Eka Cakra jejuluk kula Prabu Narkobantara oh lole sinten Kakang Durna Narkobantara oh niki ratune Ratu Narkoba mula jejuluke Prabu Narkobantara paduka sinten pujangganing Praja Ngastina peparakmu Resi Dayuwang Durna nglonjong botol tekamu ning Kukuban negara Ngastina ngger Narkobantara kula badhe ngudi tuwuh males pejahipun Sudarma kula duk rumuhun suwargi Rama Prabu Baka ingkang mejahi menika panenggak Pandhawa naminipun Bratasena mila kelenggar menika kula badhe males pejahipun tiyang sepuh kula Bratasena utawi Werkudara badhe kula pejahi kaya arep goleki Werkudara merga sing mateni wong tuamu mbiyen kuwi Bratasena kasinggihan mekaten bapa penemban menapa sekentenipun paduka priksa dunungipun Werkudara wonten pundi lah iki tak kandhani ya ngger Werkudara kuwi panenggak Pandhawa saiki Pandhawa gek padha bingung lan sedih pikire sedih atine sebabe apa Gatotkaca putu kumurca tanpa taliwara malah dina iki golonganing Pandhawa wuragil ngamarta Sedewa nganti lancur-lancur ngamarta utawa bocah nom-noman saka ngamarta gawe geger ngraman ana negara Ngastina ngger mula kowe kelakon mateni Werkudara syarate yen kowe bisa nyingkirke nom-noman kabeh sing gawe geger ana papan kene ngger Yeay wah yeay wah yeay yeay iso nyingkirke gedene iso mateni Sedewa
Antasena Sencaki klakon kowe mateni Werkudara ning nek kowe ora bisa nyingkirke nom-noman sing gawe geger ana Ngastina tangeh lamun kowe iso mateni Werkudara mboten perlu wasumelan kasekten kula menika jagat tanpa timbang bapa penemban ampun malih menungso dewa ngangkeni kasektenipun Prabu Narkobantara kasektenmu apa nggih kula nggadahi daya luweh wujudipun Surya Kencana Haji Surya Kencana utawi Topeng Kencana yen kula watek mijil saking paninggal kula wujudipun geni murup saklumbung Bandung tertamtu geseng dados areng ludes keles tanpa sisa bagus maju dicoba dhisik tak todi tak enteni ning papan kene nggih lenggah sikitsa tonton iki Sama pratandha winduyat amun-amun lirku mampang tak sadosa lakuning angkara menungso mawa sisik sawa satra jangkar bumi aku Antarja naga bagindo Rupatala mbok menawa kowe serayan negara Ngastina paese yaksa Prabu Narkobantara diutus Bapa Penemban Durna supaya mbalekake nom-noman putra-putra Ngamarta kalebu dapurmu Antarja undang apa sumingkir aja gawe geger aja ngraman ning papan kene gelem sumingkir syarate aku ngupati kadangku Dimas Gatotkaca piye panggah rasamu puguh hatimu kakon mamah kupingmu saurung wah mudar wah